Gamelan, deh cetol ya. Ya apa cakep panik. Kita kau dia tak kau ini. Ciro lu. Urip mong sepisan, wong mati yo sepisan. Sing percaya maring ujare tuntunan. Sebab urip podo butuh keselamatan. Selamatnya istiqomah samat akhirat husnul khotimah istiqomah iku ra kena owah dununge panembah dumateng Gusti Allah husnul khotimah mayite bagus ulese wong urip mong sepisan wong mati yo sepisan ojo sombong sing sombong kancane setan.